Kondisi jagung lho. Nah, iki jagungnya wis atas iki, guys. Iki iciran pertama. Iki nggone wong, guys. Ngenanku agak bar janten. Ini iki lho. Wis ndak balatane ngenanku niki. Iki terak lodoh lho. Wis ngene iki penyakitnya. Terang terus udan deres jadi ini lodoh nih, mati terak batang busuk ini ngene lho, gara-gara ini pokoknya kan terang lah godhong-godhong isor garing terus jadi ini bosok udan deres lah godhong wis sing garing malah teles, tapi godhong garing teles malah gara bosok penyakit kuwi. Iki delok kondisi dong minyak lho sing ndek mentek riti ade. Nah, iki rong lemu. Golek liyane lho. Dong lemu. Nggone Mbah Gendon. Mbah Sukarmen ten. Nah, jagunge ya balatane nggone dhewe. Iki ndek men sing riti ade lho. Iki kon ndelok neh ya. Gong lemu sok kapan-kapan terus. Lah, iki sing duwe wedhus lho. Iki kasate riti, sing duwe iki duwe wedhus. Iki nggone mbae dhewe lho. Nah. Iki telone anyar. Lagi enak beberapa batang sing berlebih. Nah, kita lho. Oke. Yes. Sakmene dikumpulno. Niki lho kondisine lho. Alhamdulillah jagungnya udah lemu-lemu kabeh. Semoga-moga ngundah sampai ngundah lho. Regane apik, jagungnya apik. Kena nggo nyarutang, sing diutang. Sing ora diutang kena nggo apa kono penginane. Wis. Amin.